Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Farid Yeah.
Ibu ingkang minulya sedaya. Amin. Sareng-sareng semono niatipun mugi-mugi kita anginipun ngaspikan to ilmu ingkang nafi. Amin. Kadosaken lantaran kawilujengan kita sedaya donya ngantos tumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musa al-ajal wa sar bi ahli anasa min janibitu nara qala alimkun umkuthu inni anastu nara lani adik bi khabarin ojadu hati minanar la'allakum tastalun falamma kodomong konaliko sengerampung ake sopo Nabi Musa falamma kodomong konaliko sengerampung ake sopo Musa Nabi Musa al ajala ing mangsane beburoh angon wedus wasar lan tindak sopan Nabi Musa bi ahli kelawan ahli ni Musa anasa ay abasara minal bait anasa mongkoro sopan Nabi Musa minjani bituri saking sandingi gunung Tur waruh naron ing geni kola mongko ngucap sopan Musa li ahli maring ahli ni Musa umkuthu inni anastu naro umkuthu mandega tonggoga kene dhisik umkuthu lereno sira kabeh ini satemene ingsun iku anastu weruh sapa ingsun maron ing geni lali mbok menawa satemene ingsun iku atiku bakal nekane sepingsun sira kabeh minasake nar ikhabarin kelawan gawa berita awet jadwatin utawa sebagian utawa sepotong minanari saking geni lalaku menawa sirakabiku tas toluna podo gak bisa mana sake awa ikabe falama ataha mengkonalikot nekani sopa Musa ing geni nudia mengkot ditimbali sopa Nabi Musa min syati il wadi saking pinggire jurang uta lembah al aimani kang tengen fil buqati ing dalam sebidang tanah al mubarokat ikang diberkaya apa buqah minasyajarati saking witnas ayya Musa tegesi Musa ini saktemne ingsun anayo ingsun iku Allah Allah Rabbul alamin kang mengirani ngalam kabeh wa an alqilan nguncalna sapa sira asoka ing tongkatmu falamma ra'aha mongko nalika rusa pemusa ing aso tahtazzu mongko gerak utawa obah-obah apa ngaso kana kowe satemene ngaso iku janun kaya jin utawa ula cilik wala kang mungkur wala mongko mungkur sapa Nabi Musa mudbiron hale melayu wala mi abdul lan ora bali sapa Musa ya Musa he Musa akbil madhepo sira wala takhaf lan aja wedi sira innaka satemne sira iku minal amini na saking golongane wong kang padha aman tersi selamat ora bakal kena kemandorotan saking ulong artosipun gerang langkung falamma qada Musa ajala wasra bi ahli anasa min janibi turinaren ketika Musa menyelesaikan buruh utawa napa jenenge niku ketika Nabi Musa itu merampungkan waktu yang telah ditentukan nggih menika waktu
beburoh anggon wedus sing okai wolong tahun uta tekane 10 tahun lajeng wasaro bi ahli Anas sami janipi turi naron nalika Nabi Musa menika ngerampungaken beburoh angon wedus wolong tahun utawa 10 tahun lajeng tindak dateng Mesir kalian ahli nipun lajeng tos mundi wasaro bi ahli Anasa minjani pitur sasamponipun ngaten tindak kalian garwanipun keluarganipun dilalah Nabi Musa menika presok geni saking sandingi gunung Tur Sinai lajeng kala di ahli kudu ini Anas tunaro Nabi Musa lajeng ngendika umkuthu ini Anas tunaro keluargaku sing padha melu aku nggogoan dhisik kene aku kok weruh geni ana ing sandingi gunung Tur in Anas tunaro lali ati kumi nabi khabar ojati minana lalakum tastolun menawa engko aku nek weruh wis kaya ngene iki engko bakal nekani sliramu nggawa kemanfaatan sing tak tekani maksude aku engko bisa ngalap manfaat geni iku ojat bati minana lalakum tastolun menek geni iku engko bisa digawe anget-angete awak falama atahanutia tak terang nih cengcero jawa mohon sedoyo gampang nggih bareng Nabi Musa menika ngerampungaken oleh angon wedhus 8 taun utawa 10 taun Nabi Musa menika pamit kalian Nabi Syu'aib pamit badhe ziarah utawa nuweni ibunipun ingkang wonten ing Mesir sebab menika rak sampun dipun nikahaken kalian putrinipun Nabi Syu'aib. Lah sapa to jane sing putrine iku? Putrine niku kak loro sing ditawake niku Safira kalian Safura. Lah ngoten to nggih. Lah iki kula urung di apa sing Safira napa sing Safura? Nek sing Safira iku sing cilik, sing Safura sing gedhe. Rangaten. Amrika ngaten. Sasampunipun Nabi Musa menyelesaikan tugas atau menyelesaikan beburok 8 tahun atau 10 tahun lajeng Musa pamit dhateng Nabi Syu'aib badhe nuweni ibunipun ingkang wonten ing Mesir. Sasampunipun dipun idini Nabi Musa berangkat kalian garwanipun putrane lan khodime madan wonten ing tengah-tengah perjalanan Musa menika weruh geni ana ing sandinge Gunung Tur. Musa lajeng dawuh dhateng ahlinipun. Sira kabeh supaya nggogok nang kene, umkuthu inni anastu nar. Sira kabeh supaya nggogok nang kene, aku weruh geni. Arep tak parani. Mbok menawa mengko bisa teko nggawa keterangan gandeng karo dalan sing nuju menang Mesir mergo badhe dateng Mesir menika kebingungan dalane menika lajeng rada istilah nek cara Jawa rada kesasar ngoten. Lajeng piyambakipun nuju bisa teko nggawa keterangan sing gandeng karo dalan kang nuju maring Mesir uta bisa oleh sebagian geni kang kena kanggo anget-angeting awak ana ngoten. Barang Musa iku kono ngarai geni ana timbalan saking Gusti Allah. Timbalan saking jurang kang ana ing sisih tengene Musa
timbalane mengkene. He Musa, ingsun iki Allah pangeranmu. Ini anallah, aku iki Gusti Allah sing mengerani ngalam kabeh. Bareng ngaten lajeng wa an alqiyasaka. Allah dawuh dateng Nabi Musa, uncalno tongkatmu. Uncalno tongkatmu engko malih ula glesar-gleser kaya ula cilik sing rekat mlakune. Bareng meroh tongkate dadi ula, Nabi Musa mungkur melayu ora bali. Nuli ana timbalan, "He Musa, sira madhepa, sira aja wedi, sira aman saking apa kang sira wedeni." Niki nek runtute kan critane kok rada dawa niki. Sak sampun Nabi Musa menika ngeten, sak sampunipun Nabi Musa menika akad rampung, Nabi saya perintah putrinipun ingkang asma Safira utawa Safura menika supaya ngitungkat dateng Musa kanggo nolak binatang buas saking kangge angen medhus. Maksude Nabi Musa menika dipun tidak sampunipun dados garwanipun Safura. Lajeng Nabi Su'eb sebagai tiyang sepahipun mertua, ngoten nggih. Niku perintah dateng putrinipun Safura. Safura, iki tongkat wehna Musa. Tongkat iki mbiyen tongkate Nabi Adam. Dadi ketepatan Nabi Su'eb menika rak ketitipan tongkat saking sedaya para nabi. Dadi para nabi padha duweni tongkat-tongkat dewi-dewi. Lah ketepatan ingkang dipun paringaken Nabi Musa menika tongkat saking Nabi Adam sing asline wonge saking swarga, ora ngoten. Ajeng saking swarga lajeng mandhap wonten ing bumi menika tongkat menika dipun gilir gumanti ing antarané para nabi. Sadurunge Nabi Sam niku nabi sinten, lajeng akhire dateng Nabi Su'eb. Nabi Su'eb lajeng dipun warisaken dateng Nabi Musa. Ngoten. Nun dipun serahaken mantunipun nggih menika Musa. Dipun riwayataken nalika Nabi Musa menika duweni karep tilik ibune ing Mesir, panjenengane dawuh marang bojone, "Bojo, sira nyuwuna sangu karo bapakmu." Cara sane iki njaluk sangu karo bapakmu yaiku sang wedhus ngono. Nuli bojone nyuwun sangu wedhus, ing zaman menika para menungsa menika ingkang kathah dhaharanipun ikan kambing. Nah, lajeng Nabi Syaib ngeten, "Taun iki endi wedhus sing manak sing perito sing ora memper ora serupa karo mbokne, iku dadi hak milikmu." Dadi iki setahun iki kapan wedhus iku kok padha manak, wedhus iku ora memper karo mbokne, ya wong induke iki putih upamane anake kok ireng, niku ora memper jenenge. Iki supaya pekmu kowe kabeh kanggo sangu tilik wong tuane ana ing Mesir. Nah, akhire kabeh anake wedhus meneh dilalah ora memper kabeh. Menika mongko wedhusipun kathah. Ajeng menika dados hak milike Nabi Musa lan bojone. Lajeng dipun asta budhal menyang wonten Mesir kangge sangu. Bareng wonten ing tengah perjalanan Nabi Musa kesasar. Tengah perjalanan menika kesasar bebarengan karo bojone. Sing mongko bojone badhe nglahiraken anak. Wis arep nglahirake anak, peteng dedet udan. Lajeng Musa bola-bali nitik watu, nitik watu supaya metu genine ning ora metu-metu. Dadi watu dititik digathukke ngoten to nggih. Supaya ben metu genine nanging ora metu-metu. Dumadan
Musab Nabi Musa mengko preso ana geni ketinga saking kaduan ana dawuh ini anastu naro niku lajengan aku kok weruh geni ngaten aku kok weruh geni ah nanten ing hadis kadhaken ngaten dadi geni menika istilahipun rak anugerah saking Gusti Allah mergo Nabi Musa rada kesasar dalan yang pancen lelakon to menika nggih terus digawe sinyal digawe apa iku geni engko ben kena kanggo sangu ra ngoten lajeng terus pun sak sampunipun ini astan ini anastu narot lali atiku mina bi khabaran kae geni kae tak paranani mbok menapa engko kena kanggo kemanfaatan kowe aku kowe kabeh ra ngoten lah muga-muga geni iku bisa kena kanggo angeting awak kanggo kita kabeh mergo kademen niku ngaten wonten keterangan hadis lintu mengkaten wonten ing menika pak lajeng wonten timbang falamma atahanu dia min syatil wati bareng Musa iki teko ana ing arah-arah geni ana timbalan saking pangeran saking pinggir jurang kang ana sing setengene Nabi Musa timbalane mengaten e Musa ingsun iku Allah sing mengerani ngalam kabeh lan sira supaya nguncalke tongkat iki ngaten wonten ing hadis kadhawaken mengaten wit-witan menika ra wonten wit niki bareng Musa tekan arah-arah geni ana timbalan saking panggonan jurang kang ana sisi tengen Nabi Musa timbalan iku mengkene he Musa iki Allah apa aku iki Allah sing mengeran ngalang kabeh niku lak sakdereke nek wonten timbalan Nabi Musa menika saking sati ilwadi menika saking pinggire jurang dadi menawa engko bisa teka nggawa keterangan gandeng karo dalan sing nuju marang Mesir uta bisa oleh sepetil geni sak sing kena kanggo awak-awakan kanggo anget-angete awak lajeng Nabi Musa menika mireng swanten saking pinggire lembah sebelah kanan sandinge menika wonten sanding wonten ing wit wite menika jenenge wit al-mubarakah wit sing diberkahi karo Gusti Allah nek miturut critane wit menika ra ngeten wit iku diarani wit as jenenge wit yahud wit napa yahud wonten ing hadis kadhawaken wit yahud iku setengah saking wit-witan sing besok ya Nabi Isa turun saking langit lan mateni Yahudi kang dampingi Dajjal saben wong Yahudi kang amping-ampingan utawa kang ana ing sandinge wit iku angko wit iku bakal ngucap he wong Islam iki wong Yahudi ing buriku cepet patenono niku wit sing nalika Nabi Musa mireng swanten saking lembah sebelah kanan menika ra wonten pohon jenenge pohon as. Pohon as menika sing calon besok wong Yahudi engko nek Nabi Isa kene turun saking langit badhe mateni kalian tiang Yahudi sing wong Yahudi ku bakal ndampingi Dajjal. Ra ngoten ta nggih? Niki wit wong Yahudi sing gogok ana ing kiwa tengene wit as menika engko bakal diomongi karo wit menika. He wong Islam iki lho Yahudi nang kene patenono. Iku lho Yahudi nang kene patenono. Iku wit bisa ngomong besok bakal ngomongi wong Islam. Dersing wong Yahudi nang kono bakal dipateni karo wong Islam.
Ana meneh jenenge wong jenenge Ponegirkot. Nah, Ponegirkot iku setengah saking wiwitan wit-witane wong Yahudi. Nanging ora gelem ngomong akhirnya muslim. Ana pohon Girkot ning iku ora gelem ngomong iku ya pohon-pohon Yahudi. Ya, sing sisine mau jenenge pohone pohon as. Ha iki engko ngomongi bakal ngomongi nek Nabi Isa nek wis medun armaten wong Yahudi padha mlayu padha gogok ana ing kiwa tengene wit, witimu bakal kandha karo wong Islam. He wong Islam iki ana wong wong Yahudi supaya patenana, ngaten nggih. Lajeng niku estunipun senajan itu durung terjadi tapi menika karena hadis muslim mesti terjadi, ngaten nggih. Dan ini sebagian cerita Nabi Musa, perjalanan Nabi Musa nalika semanten niku sak sampunipun dipun dawuhaken kalian putrinipun Nabi Syu'aib atipun angsalaken Safura napa Safira. Nah niki kula mboten sing jelas niki sing Safira napa Safura niku sing kula kirang jelas merko nek sing Safura niku sing gedhe. Asak ngertos kula niku Safura. Ana nek sing Safira niku sing cilik. Niku intine ngaten. Sasampunipun dipun napa kalian Nabi Syu'aib wis diakadke nikah rampung wis sak beberapa tahun pada satu saat terus tilik garwe ibunipun keluarganipun ingkang wonten Mesir dilalah kok rada kesasar ngoten niku nggih. Ah lajeng dasmundi akhire dititipi tongkat sing tongkat menika aslinipun saking Nabi Adam. Nek asline jane Nabi Syu'aib menika ketitipan tongkat saking tongkate para nabi sedaya. Dadi nabi-nabi menika kagungan tongkat macem-macem, gilir gumati, gilir gumati gonta-ganti terus akhire wonten ing panjenengane Nabi Syu'aib. Lajeng Nabi Syu'aib ingkang ketitipan tongkat sedaya para nabi. Lah ketepatan ingkang dipun betahaken Nabi Musa menika tongkat napa jenenge asake Nabi Adam istilah sajarotu Musa ngoten nek carane sajarotu Musa pohon Musa janjane nggih ngoten niku tongkate Nabi Musa ning asline saking napa saking Nabi Adam. Ah niku termasuk saking Nabi Ibrahim iku biyen Nabi Adam tongkat Nabi Nuh Nabi Nuh ten Nabi Ibrahim. Nah, termasuk Nabi Ibrahim ketika dibakar mboten napa-napa, menika pikantuk tongkat menika. Nabi Yusuf cemplungke ana ing mudi sumur ya ke tongkat menika. Dadi tongkat iku minangka lantaran kemawon aslinipun saking Nabi Adam alaihi salam. Paham sedaya nggih? Dadi niki critane Nabi Musa menika kathah sanget. Dados termasuk paling kuatah niku critanipun Nabi Musa. Paham sedaya nggih? Ratung sithik-sithik ngerti mengambil kesimpulan dadi kodine Nabi Musa artindak nang Mesir dilalah karo garwane, garwane kaya mang arep nglairke anak. Arep nglairke anak kok dilalah kaya peteng dedet udan ora ana apa-apa. Akhire golek geni ora ana, titik-titik watu ora metu genine. Lah terus diparingi karo Gusti Allah istilah kei sinyal-sinyal sing kok bisa ndadekke tekaning Mesir. Lah sedaya kala wau memang merupakan perjuangan arep golek kanugrahan kebahagiaan itu mesti ana perjuanganipun. Ngaten nggih. Para bapak saha para ibu ingkang minulya sedaya. Saniki kula tak nerangake ana sing takon. Kula lek rada miris ngeten. Apakah benar Pak Mukting zina itu boleh? Karena sudah setuju niki masalah niku. Karena itu sudah pada senenge niki kula rada miris ditakoni niki. Nyuwun sewu nggih. Sing takon ki sapa? Itu katanya seorang pinter. Nggih, pun tak jamon. Niki masalah kula janjane wis ra perlu dijawab. Wong niku wis kabeh wong ngerti kok nggih to? Ning kepiye? Karena si ngomong ki wong pinter seorang dosen niku
Zina itu boleh, pokoknya hubungan di luar nikah itu boleh, asal podo senengi. Ini ku jane pripun? Aja semuni halal, haram, seneng podo utawa ora, iki tetep haram. Aja konjo niate aku tetulung. Tetulung iku oleh ganjaran, nah, tetulung sing ana izin secara syara. Tadi men ana ala maksiatin karena syarika laubi fiha. Tadi ana wong zina iku mungkin ana sing sak niate, aku ke niate gawe seneng. Gawe seneng, gawe legane wong. Gawe legane wong kira oleh ganjaran jarene. Lah aja salah paham. Gawe legane wong, gawe legane ati wong iku nek cocok karo agama Islam, nek ora cocok ya ora kena. Ah termasuk ke sing donan TV-TV niku. Sing soe napa nggih, sing macam-macam lah. Lah aku niatnya kan nyenengi wong akeh. Lah karena tidak beragama. Orang nganggo hukum agama. Aku sempeting nyenengi wong. Ben wong do seneng. Lah seneng iku nek dadekne seneng iku nek ora nyocoke agama tetep mboten pareng. Pamane contoh kula nyanyi dangdutan sak piture. Niate apa? Nyenengi wong. Ning dangdutan kana pro haram ya ndak boleh kok. Goblok. Gawe legane ati ruwong iku nek ora cocok karo agama mboten pareng. Ha niki kula dhewe nggih tau kurang biyen ngeten. Ana wong ora duwe. Sing lanang iku wong ora duwe, sing wedok wong duwe. Seneng. Lah arep dipek ra oleh. Ah terus akhire kumpul kebo. Ah di sidang, ngopo kowe tujuane kok kaya ngono? Kowe kok sembrono kaya ngono piye? Lah kula ora gawe lega. Kula ora gawe seneng. Ah gawe seneng karo wong liyane iku lak leh ganjaran to. Sing nyidang dingak-dinguk. Ora ngerti jawabe. Sebab sing nyidang ya goblok. Oh iya iya dipikire wong gawe lega ke oleh ganjaran anggepe ra ngoten. Gawe lega ro wong liya sing oleh ganjaran iku sing nojoki agama Islam. Gawe lega nek ora cocok ya ndak boleh. Dadi intine ana seorang dosen yang mengatakan perzinaan di luar apa jenenge zina atau berhubungan intim di luar nikah itu boleh ning syarate muni padha seneng itu ndak betul nggih okay? Terus terang itu tetap haram. Aja kok sakmiki muni wah rapopo lah niki lho zaman akhir pun ngoten model-model mon sing mas padha lah aja sampe gampang kepilut dumeh wong pinter ngomong sangat salah. Dadi sing ngomong kene zina iku halal, iku uteke wis koplak. Utek koplak, sinting minir masuk rumah sakit jiwa. Harus itu. Wajib mlebu masuk rumah sakit jiwa. Itu mesti wis stres iku. Itu bukan manusia lagi. Bajingan celeng asedan niku. Ndak boleh. Aku wis bola-bali nerangke. Coba tak maca meneh nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna zunata yatuna yaumal qiyamah tasta'ilu furujum naron. Wong-wong sing tukang zina ana ing ngalam donya. Yatuna yaumal qiyamah besok nang dina kiamat. Tasta'ilu furujuhum. Perjine ngerti? Apa nih? Tasta'illu furujum naron. Perjine iku besok bakal mulat-mulat api. Sapa-sapa sing zina ana ing neraka ana ing donya, sok nang dina kiamat perjine bakal ketok kelihatan mulat-mulat api. Yu'rafuna bil khalaiq, semua makhluk akan mengerti. Betapa malunya. Kabeh makhluk padha ngerti mergo perjine menyala api.
binatni furujim. Makhluk padha ngerti sebab apa? Binatni furujim sebab buah degi mambune tempe bosok. Ngerti mboten niku? Sing buah degi akhirnya semua makhluk yurapuna bil khalaik. Kabeh menungsa padha ngerti nek iki wong itu kang zina nalika ana ing donya. Yushabuna ala wujum ilanar. Akhirnya orang yang pada zina itu yushabuna ilanar, ditarik syarat di neraka. Faidah dakhulwa yaksuhum malakun. Ketika akan masuk neraka, malaikat iku nenggoni pakaian sing digawe saking api. Sing lamuno diseleh ke paket itu diletakkan di gunung, gunung semua hancur, hancur mumur. Lawu diadir diruzani mina ala jabla asbah ramadan. Andai kata baju api yang dipakaikan orang zina itu diletakkan di gunung, pasti gunung itu akan hancur jadi abu. Tumayakulu Malik Masyara Zabaniyah. Kemudian malaikat Malik berkata, hei malaikat Zabaniyah, ikfu uyuna zunat bimasamir minarin. Hei malaikat Zabaniyah, iki malaikat sing Joko nang takon, hei malaikat Zabaniyah, wong-wong iku sing tukang zina iku supaya matane dicolok nganggo paku sing digawe saka api neraka. Kamana drut yubun ila haram, sebagaimana dia melihat barang haram waktu di dunia. Wong-wong sing padha zina iku matane sadurunge dilebokke nang neraka, matane kok nyolok sik nganggo paku sing diobong neraka, sing digawe saking api neraka. Sebab apa nalika nang alam dunia matane pencilaan nang barang sing haram. Faghullu aydiyahum kama mat ilal haram. Terus akhir tangane bondo, tangane diikat, wape diikat supaya apa? Ben ra iso putih kaya nalika de tangane celandaan nang alam dunia nang barang sing haram. Waqayyadu arjulohum, waqayyadu arjulohum kama masyad ilal haram, waqayyadu arjulohum. Akhirnya malaikat terus jiret nyancang sikile, dicancang dilebokke ana ing neraka. Bayang bayu kabeh malaikat sing diperintah kalau malaikat sing tekan neraka niku sedaya nindakaken. Atus iki kok kon ngecos-ngecos piye? Matane wong sing tukang zina nang alam donya iku dicolok nganggo paku sing digawe api neraka, sing digawe saking neraka. Mergo apa? Iku nalika nang donya namung barang haram. Lah melane wong nang donya termasuk kula penjenengan sedaya iku mripate wis tau zina napa dereng? Zina ki tegese namatke barang haram. Ah, dicocok sok. Ini tak terangke. Iki sebagian. Dadi sapa wae nang donya mripate kok pencilaan nang barang haram, iku termasuk zina. Zinane mata nggih niku. Zinane tangan, tangan ngemek nisbate lanang ngemek wedoan liya. Wis tau apa durung? Penak ora? Ora gumun. Niku zinane tangan nggih tangane celandaan nanggon barang sing haram. Zinane mata, mata ningali barang sing haram. Zinane sikil, sikile geng mlaku nanggon barang sing haram. Sikil kok geng mlaku geng golek pacar, zina iku. Sadurunge nglakoni zina wis zina dhisik. Paham menika? Dadi zinane tangan iku tangane geng mek barang sing ora halal. Zinane sikil geng mlaku nangon barang sing haram. Mripate
namatke barang sing haram iku zina. Nah kitabe wis ana hadis nggih napi nggih pun wonten. Mung nek niki gak rapate dikondangake nang masyarakat. Mula wong nang masyarakat iku okasinde padha zina mergo ora ngerti. Ngopo sebabe ora oke sing padha gelem ngaji ngelmu agama Islam, oke sing do sekolah kabeh. Ngoten lho nek ngerti. Mas makin banyak orang yang sekolah, sedikit orang yang mengaji, akhirnya banyak kerusakan-kerusakan. Banyak anak yang berani dengan orang tua. Endi saiki ana bocah rawani karo wong tua? Sing akeh padha menyakiti wong tua, nglarake wong tua. Mergo apa? Saking orang ngerti ning ilmu agama Islam. Dan sikulah bolak-balik nerangke pendidikan ada dua, ngerti nggih? Pendidikan Islami dan pendidikan. Nah, pendidikan Islami ku pendidikan sing supaya bocah iki bisa takwa dateng Allah oleh ridane Gusti Allah. Akhirnya nang donya kepenak, nang swarga akhire. Ra ngoten to? Lah nek sing pendidikan kafir yang niku sekolah tok niku. Dadi wong sekolah tok tanpa ngudi ilmu agama Islam ki titeni mawon. Mereka apa? Itu jurusan geledek nang neraka. Ngerti mboten? Lah nek arep kepengin selamat aja men sekolah tok, ngaji. Silakan sekolah setinggi-tingginya monggo. Ning kudu karo ngaji-ngaji niki sing pokok. Ning zaman akhir iku wis dingdikake kursi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman akhir iku pancen ngelmu agama Islam saya hilang, saya hilang, saya hilang. Ulama semakin mati, mati, mati. Dan akhirnya aku sing akhir do pinter-pinter ning do ngapusi termasuk kaya niku dosen ngalal ke zina niku asu celeng. Entah mboten niku. Masya Allah kok ya ana. Sampar ragono kepelut nggih. Dadi sampar biswa melu derek mengikuti ulama salaf as-solih supaya ben selamat donya akhirat. Imam Ghazali sampun dawuh ngelmu agama Islam, ngelmu sing podo diridani, sing podo disenengi karo ulama salaf as-solih, iku zaman akhir saya punah, ilang, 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 ilang. Nah, bejo banget wong sing isih gelem ngaji ngelmu agama Islam. Lah mbok iya, sing do nglakoni zina. Daripada zina, teko dinikah mawon. Rak malah kepenak. Nggih to? Nek meniki ngeten. Zaman akhir iku. Bojo iku nek poligami rada angel. Sidang-sidang iku rada angel. Ini nek golek lonte gampang. Nggih to? Asu tenan to niku. Pengadilan iku menyulit. Lah kok wis nglakoni kok. Nah, kula niku bojo terus ya sidang. Arab Jusia sih, loro, telu, sidang kabeh. Mengko ngerti dal pangkihu mato balaku minan isa mas nama sulah sawarubak. Aku bayar pokok yang penting yes, dioleh ke. Ya macam-macam. Kamu sebetulnya ini macam-macam golek kesalahan ni. Jajan ini le Arab mempersulit. Mungkin ada sesuatu yang disembunyikan atau bagaimana tidak tahu. Yang terus terang, terus jelas, sidang itu dipersulit. Ini muni jenenge poligami. Ini yang golek lonte, gampang buatan. Ras meng sidang, terus jalan oleh golek lonte ini. Ini gue nareng ngerti. Ini arang ngelakuin barang ape? Gue barang sing halal tenan itu, masya Allah. Disesulit pada ini sidang. Kamu harus begini begini begini. Oh, aku ya meng sidik-sidik ya rada ngerti sidik. Oh, kok dimbut-mbut kelek ngopo kok dipersulit. Oh, mungkin karpe aku kan apa jenenge? Ayo iku lah kon dulang ngono lho. Kon dulang. Ayo memper wong sakniki pengadilan-pengadilan sakniki kejaksaan zaman sakniki bangsa penegak hukum zaman akhir niku wis ra patek apik. Nggih ta? Wis rapat apik pengadilan rapate apik rapate iki ya jek ana sing patek. Kejaksaan, pengadilan, kehakiman. Pokoke penegak hukum itu
enggak patek bener. Mergo apa? Iki panjen dunyane wis tuwa. Aku yang menyadari ning mbok iya wae, ngerti to? Ana saiki negara ki wis ora iso dipercaya, masyarakat wis ora percaya, njuara kepiye? Rusak napa mboten? Masya Allah. Ikilah. Mula ki sak bisa-bisa pun awak dhewe niku pesimis lah nek negara kuwi akar jenenge enak nyaman ndak iso. Nek makmure pancen, nggih to? Apa-apa iso. Ning nek merdekane durung. Ha niku Nabi ngendi, God? Aqilla minadun yahon alaikal maut. Sedikitkanlah dosamu biar kamu matinya itu nyaman. Sitikna utangmu supaya utangmu. Sitikna dosamu supaya matine enak lan gampang. Waqila minaden taishura. Sitikna utangmu ben kowe merdeka. Nah jenengan isih duwe utang napa mboten? Nek tasih durung merdeka. Asa iki negara Indonesia gak ada utang mboten? Wadah, hurung merdeka Indonesia kuwi. Mulane kon mundhane kon GPS, GPS mawar ge ngatrol. Nggih to? GPS itu ndak boleh. Ndak boleh. Asuransi jiwa ndak boleh. GPS ndak boleh. Wong cilik-cilik kok kudu bayar. Piso wae. Pemerintahku malah karep sing wong cilik-cilik ku ngekei duwe terang ngoten ten niku. Kok malah napa? Kan ana BPJS ta nggih? Nggih. Mboten? Lah, gedhe kudoke wong cilik kudu bayar semene. Wong sing ge mangan wae gurung karuan kok bayar ke piye? Mula kula ngumumke secara umum. Sapa-sapa sing krungu iki sak bisa-bisa rasemang melu golongan BPJS haram hukume cara agama Islam. Mergo apa? La dararo wala dirar. La dararo wala tidak boleh merugikan orang lain, tidak boleh merugikan dirinya sendiri. Lah nek dilakukan iki berarti pemerintah gawe sengsara ning rakyat. Mergo apa? Meksa-meksa kudu bayar. Mongko jajane ora loro kon bayar. Loro yo bayar, ora loro yo bayar. Nek loro ra masalah. Nggih to? Ora loro kok kon bayar ki piye? Mongko dikudokke. Pemerintah garing ngomong, awak dhewe rakyat. Ya saiki mal ke pemerintah, ya manut sing kena, sing ora kena rasemeng dinut. Pemerintah kuwi nek ngomong endi cara agama Islam, sing kena nuto, ini orang rausah. Padahal pemerintah ngomong, raya do zino, ojo. Nah, upamane. Raya do ngelontri, ojo. Upamane, ini dicontoh. Raya podo ngelakuin, nggih, BPJS. Aku sih, ngerugekin apa mboten. Ngerugekin, aku mboten loro kan bayar. Anjok, aku akhirnya dibalikin pura. Mboten, kalau upama mboten loro nggih bayar, loro nggih bayar. Nek loro ngoten ra masalah. Ane wong kula mboten loro nggih kudu bayar. Sing nggih mangan bendina wis rekoso. Mergo apa? Oke, duit sing do dikorupsi, pejabat pemerintah, DPR asu celeng sing do korupsi. Nggih mboten? Nggih. Ana saiki nek pejabate DPR padha korupsi, menteri do korupsi, rakyate dadi apa? Miskin apa mboten? Nah, mula BPJS ra usah melu. Aja muni ra usah mbayar. Sing wis mlebu batalke. Ngopo masalahe? Merugikan. Amoti kuwani ngarep ngene la dararo wala dirar. Hadis Nabi. Tidak boleh membuat kerugian orang lain, tidak boleh merugikan dirinya sendiri. Kiai iki kudu ana wani ngene iki. Kiai kok dekat cempe asu ngono lho. Ngopo ora dewani ngomong barang hak ngono lho. Ngerti mboten? Asuransi jiwa ndak boleh, haram. Utang duit bank haram. Ayo, dadi utang bank ora? Rentenir. Anten mboten? Muga-muga aja.
sapa sing ngrentenke haram, ndak boleh. Kulukor den jarunah pan kuapa riba. Wong sing mangan rentenir, wong sing mangan bondo riba, matine rekoso nang kubur bakal disiksa. Sapa nang kubur kok disiksa, tangis kok kubur bakal rekoso, luweh rekoso. Titenan enalan kepenang kubur. Aku ngono, Nabi ngendika janji nang kubur iku kok rekoso, wis oleh siksa, mengkot bangkit saka kubur akan menuju ke padang mahsyar, itu lebih sulit, lebih rekoso. Iku nak ngerti. Nini nang kubur iku aman. Nang kubur kok aman saking siksa. Iku tangi saka kubur enak lan kepenak. Lah termasuk kanggo nolak siksa kubur iku maca surat tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in. Mun apal napa dereng? Ya padha. Pun. Kepengin selamat siksa kubur mboten? Nggih. Muga-muga ning lek ngaji sing atine tenang nggih. Niki ngaji nggih mukti niku pancen pait. Ngaji nggon mukti iki pancen pait. Seje karo ngaji liyane rak gurih-gurih. Iwak lele segone sego apa kae? Aku kuwi nggon mukti iki segone sego jagung. Nek ra apa-apa mari meledung. Nggih to? Orang oke legine tidak banyak kolesterol. Orang ndateke apa jenenge? Nah, penyakit insyaallah. Mereka apa sego jagung terus kok. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Mula nek jangan ngaji mriki niku diangen-angen. Lek ngaji iki krana apa? Ngeten nggih? Nah, krana golek ganjaran Gusti Allah, golek ridane Gusti Allah kanggo sangune pati. Ora usah kok krana golek pangkat sing gedhe ndak usah, nggih? Lek ngaji kok apa kuwi kok ngaji golek ridane Gusti Allah, golek kepinteran. Aja sampai wis ora ngerti ora ngaji. Nah saiki apa Pak Muti samangke apa mesti mlebu swarga? Ya ora mesti kok. Rumangsane iki, apa njuk kula niku mesti nang swarga? Gurung mesti. Nek nabi-nabi ke mesti, sahabat ke mesti, nek Muti ke gurung karuan. Nek kiai-kiai liyane apa doae? Apa kiai ora dosa? Rumangsane iki. Kiai iki ndek dosa. Kula duwe dosa. Kula mulang bedene iki gurung karuan. Sok nang swarga gurung karuan. Lha apa meneh kok anakku? Apa enggak agune durung karuan kok? Nggih to? Tengse kiai iki gurung karuan. Apa meneh konjur anak? Lha apa meneh kok anake ora tau ngaji? Wong arep dadi wong saleh iki kudune ngaji ilmu agama is. Ana anak kiai goblok ora ngaji ya neraka to niku. Ana anak kiai goblok ning ngaji ya iki bisa dadi wong saleh. Bisa dadi so nikah. Wis anak ngaji goblok apa anak kiai goblok ora ngaji isane gua gawe goroh terus kok ngono kok ana sing percaya. Iki sing percaya iki bakal nang neraka nek kok ngono kuwi. Masyaallah naudzubillahi minzalik. Muga-muga sak bisa-bisa sak bodho-bodhone kita bisa ngaji. Ngaten nggih? Sebab wong bodho iku akeh do nang neraka. Sing wong bodho mlebu swarga ki wong bodho sing gelem ngaji, gelem nglakoni ilmu ni sak bisa-bisa. Wis bodho goblok konyol ora gelem ngaji, senenge ngapusi nipu wong liya. Ayo iku neraka panggonane. Niku nek arep ngerti. Dadi sampeyan aja nganggep dumemah Pak Kiai iki mesti swarga gurung tentu. Wong nabi, Nabi Nuh nabi. Ora iso ndongake kan ana supaya mlebu swarga mboten saged. Aja kok sembrono wah, wah kuwi nasab kiai. Wong kiyaine gurung kaluwihan swarga kok nasab kiai. Aja gagah-gagah mlaku anak kiai, anak kiai iki ratu ngibadah ya celeng. Remangsane. Gas-gas-gas-gas ngono dianggep pedos. Remangsane gagah. Ora mesti swarga neraka iku hak Gusti Allah. Mung jelas Allah Rasul Daud. Wallahi la yulqillahu habibau finnar.
Allah, Rasul sampun ngendika, demi Allah, Allah itu tidak akan memasukkan kekasihnya ke neraka. Allah tidak akan memasukkan kekasihnya ke neraka. Lah sinten kekasih? Kekasih Gusti Allah yaiku wong sing netepi dawuh-dawuhe Gusti Allah, sing ngedohi larangan-larangane Gusti Allah. Paham nika? Mulane aku pengen dadi kekasih Gusti Allah, ikuti perintah Allah, hindari larangan Allah. Nek dadi waline Gusti Allah ke mesti takwa. Tadi waline Gusti Allah mesti takwa. Tadi waline Gusti Allah ora takwa, itu bukan walinya Allah. Lah kula jeneng sedaya muga-muga dadi waline Gusti Allah. Angon kok dijal nggih. Lah imane diperintah karo Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah diperintah. Lah muga-muga nek kita urung dadi waline Gusti Allah, muga-muga iso dadi waline Gusti Allah, cedhak karo Gusti Allah, disenengi Gusti Allah. Akhire dadi wong sing selamat saking siksane neraka. Allahumma amin. Paham sedaya nggih? Oh zina niku kenging napa mboten? Padha ikhlase. Nah, senajan padha legane tetep mboten kenging nggih. Haram tegese ngene lho. Dadi kesimpulane zina iku senajan padha senenge tetep haram. Senajan dipaksa, aku iso paksa. Paksa kene ora dipapakake ya ora. Nggih to? Ngerti ora dipapakake. Aku dipaksa karo sapa? Karo si A. Aku oh dipepet-pepet anjur kapake. Mbak aku yo tak buka goblokmu kowe. Iku jenenge yo padha wae zina. Ning ngono ora? Padha ten iku? Ah sing dosa sapa? Kabeh wong padha doyan kabeh kok. Kula niku ngelikke khusus sing ngelikke awak kula, nggih. Kula ngelikke khusus sing ngelikke awak kula dhewe. Sing wis zina kene iku, ayo lerena tobat nang Gusti Allah. Iki sing lakoni zina ki ana sing teko nang kene iki ana. Yakin. Amalane kula niku ngomong iki ayo sing do anu lerena saka sithik sok ndak dicuplek. Do zina mboten? Si, bapak-bapak. Sampai nang dalan sok pencilan wong wedok ora? Nggih. Zina. Ajeng napa? Arep ra ngaku ngono, ora semengke meresik. Ora semang semuci, ngrumang sanana. Teko tukang lakon dosa. Dosane akeh. Kaya kula priya dosane akeh. Mulane nek kaya kula ditakoni jenengan iki kira-kira ahli swarga napa neraka? Aku ora ngerti urusan swarga neraka iki Gusti Allah yang meng muga-muga dadi golongan ahli swarga. Nek potongane nek ndelok kelakuane kaya ngene iki ya mbolah. Ra ngoten to nggih? Mulane kene cara anan kok Gusti kula mboten pantes mlebet ing swarga, tapi mboten kiat mlebet ing neraka. Iku rak ngerayu karo Gusti Allah. Ilahi lastulil firdausi alam wa kula ngeleki awak kula dhewe nggih. Sebab napa kula dhewe nggih rumangsani dosaku wis akeh. Mangane isih akeh, turune isih akeh. Apa-apane dosa-dosane isih akeh. Mila kula tetep ngandani awak kula dhewe lumeber dhateng panjenengan sedaya nggih. Aku ora ku ngandani jenengan tok ngandani awakku dhewe dosane akeh. Astagfirullah. Niki ora Gusti Allah dawuh, "Istaghfiru innahu kana rabba, innahu kana ghafara." Kuwi njaluk ngapura kabeh karo Gusti Allah. Iku sing perintah Gusti Allah, kudu mukti. Allah perintah, "Istaghfiru," njaluk ngapura karo Gusti Allah. Sebab innahu kana
Ghafaro. Gusti aku dat kang Maha ngapura. Dadi sing duweni dosa gedhe ora perlu cemas, ora perlu putus asa. Aku wis kadung nglakoni dosa gedhe, ya sudah, kita tobat aja. Ora kok saiki kadung nglakoni dosa sisan dene njekur sisan, dadi wong edan sisan. Kleru. Walatai asumi rohilah, kau jangan putus asa dengan rahmat Allah. Sing wis tau zina, ayo leren. Asa iki engko nek gelo piye? Mongko aku isih duweni pacar. Aku pacare, pacarku ya wong nek wis duwe bojo. Anjar piye? Daripada kaya ngene iku lebih baik sampean dipek nikah sing resmi mawon. Atur apa didobel rapopo kaya kula niki. Ngono kok ha. Aja sih kaya kula niki ora penak. Kanan kiri oleh. Kanan oleh, kiri oleh, ngarep oleh. Sing ora oleh mburi. Nah, iki lak mengaja-aja supaya daripada nglonthe ngoten lho. Nggih to? Asa niki upama bojone loro terus kok nglonthe ya saking gebangetene. Payah, nggih. Saya ngajak sapa sing isih dadi lengganane wong? Rungokke. Sing isih dadi lengganane wong lereno. Upung durung modyar. Ngenek kesusu mate. Naudzubillahi min dzalik. Kurung tobat. Astagfirullahalazim. Naudzubillahi min dzalik. Muga-muga bisa leren, nggih. Aja kepenakan nglonthe iku kepenak lahire ning sok landrate niku rekoso. Oleh terang-terangan yang meni weteh, weteh darah mudeng, yang meni lontera gampang. Mudeng buatan. Sing bapak-bapak tau dong lontera apa durung? Ah, rak-rak ngaku toh. Aja ngaku. Piye meneng wae nek wis. Sing wis meneng, ibu-ibu pun dereng. Buatan. Alhamdulillah muga-muga aja ya. Ah, ning wis ana sing. Wis meneng wae, aja seru-seru nggih. Sing lanang ya wis ana, sing wedok ya wis ana, ya oke. Ning muga-muga di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Mergo apa? Isih semangat ngaji, isih semangat ngibadah. Dadi jenengan pancen ngaji kali kula ning guatel kupinge. Nek senajan gatel insyaallah oleh obat. Ngoten nggih? Sampara semangkok nyeleng-nyeleng kula wah apa nyeleng kok mesti ngomong-ngomong. Lah semang nyeleng-nyelengke kula. Wah iki aku cara agama iki ping kowe lek ngetok keke kasar kok ngene iki ye. Nang agama ki ngene iki panyera oleh. Asih sing kepenak ya cara dosen mau. Nek cara dosen kena. Nek cara kula ra wani. Dadi ana wong nglakoni zina karo wong sing ngomong kaya ngene iki gurang karuan. Sing nglakoni dosa zina upamane tok wis. Ning tetep atine ngiyakinke haram. Zina ki haram, mung dhek nglonthe. Ning tetep atine muni haram. Iki karo wong sing ngomong zina iku halal, asal padha senenge. Iki dosane gurung karuan. Kok ngono? Ha iku dirungokke wong sak jagat. Ana wong sing zina, wis lepar zina leren tobat, ilang. Ajeng napa? Gurung karuan sing muni zina nglakoni zina terus dosane buwete gurung karuan. Sing ngomong sebahaya. Nyuwun sewu, kula apa ngomong? Nglonthe niku halal. Nontibilah bidali. Upo sampean kurung terus sampean ngomong kuwi nang ngomong. Oh, muk iki ngomong kene nglonthe halal terus do nglonthe. Ah, tindakane wong-wong sing do nglonthe iki keng ngirimi dosa karo aku. Lah semono kok sing menghalalkan zina, sing do zina sing do mar karo cocote dosen niku, iki dosa. Ngemut dia tetep oleh kiriman dosa, haram. Mesti lah kiriman dosa ora kena ora. Gurung karuan karo wong sing nglakoni zina. Wong sing nglakoni zina dosa tobat iso ilang. Ana niku ajeng tobat pripun? Leren wis kadang ngomong. Zina wis halal. Sing ngrungokke wis nglakoni pirang-pirang akeh cor dosen IAIN ngene-ngene ne halal zina. Nglakoni kabeh. Saben siji wong nglakoni kirimi siksa. Ngirimi siksa karo dosen iku. Berapa ribu, berapa ratus ribu, ikulah. Ini harus ngerti. Ojo gampang, orang ngerti hukum, rasa mencerewet hukum.
Kalau memang tidak membidangi hukum, jangan bicara masalah hukum. Itu bahaya. Itu kan hukumnya Allah. Wong jelas wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Quran itu sudah jelas, dekat zina saja tidak boleh, apalagi itu. Otaknya gimana? Katanya orang intelek. Orang intelek atau orang telek? Saya itu mangkel hal seperti itu. Saya dengar seperti itu saya marah. Coba aku soyo iso tak balas-balas sing ngene. Aku ra iso, gua HP ra iso terus terang mawon. Ning ra malah aman to. Ana pemak aku iso nggo HP pinter wae aku malah golek pedoan pirang-pirang kok apa ya. Nah untuk bilang mitalik. Oh enggak. Nggih. Amuga-muga kula tetep karep panjenengan sedaya tetep muga-muga berdoa sedaya nggih. Muga-muga selamat sing mawane padha zina leren. Sing mawane oke dosane muga-muga di ngapura dosane karo Gusti Allah. Pokoke ngaji niku oke untunge nggih. Sepisan dicap golongane wong sing takwa dateng Gusti Allah. Amin. Oleh pengapurane Gusti Allah niku nek ngaji nggih. Mulane kira-kira jenengan ngaji niku gelon apa mboten? Diseneni ngoten niku dicelang-celangi kira dosa. Mboten apa-apa. Ini nyatane sesuk teko meneh to. Nggih. Muga-muga dadi ahli swarga nggih. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah Minal Khataya. Rabbi Zidni Iman Nabiya Wa Wafiqni amalan maghbula. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafya wa wafiqni amalan maghbul. Tanggal iki sing nggih nek lebar Jumat wis do diwaca apa durung? Apa sing diwaca? Subhanallahil azim wa biham. Pimpinan alhamdulillah ibu-ibu sama ngelakuan ini nggih. Subhanallah wa bihamdihi napa subhanallahil ngadim. Nah, subhanallahil ngadim wa bihamdihi. Sing bapak-bapak sampun ndereng? Lebar Jumat nggih. Ping pinten? 100. Ping 100 di ngapura dosane karo Gusti Allah. Pinten? 100. Oh, ora. 100? Ora. Piro? Ora. Wong tuane oleh piro sampe oleh piro? Wis sing penting ngeten mawon. Sing penting rasma masalah urusan niku lek di ngapura nggih. Sing penting di ngapura dosane mawon. Ngene emang diketok-ketok kendak ora apik, nggih to? Dadi sing penting niku awak dhewe ora perlu ganjarane piro ora usah, di ngapura piro ora usah. Sing apik teko, sing penting nglakoni sing apik oleh ngapurane Gusti Allah. Ngoten. Subhanallah al-Ngazim wa biham. Pimpinan? 100. Terus kalih selawate pimpinan? 100. Bolong? Terus sakniki kita takon. Allahumma ajirni. Pimpinan? 100. Pimpitu? Jenengan apa no pengamal? Apal ke? Kalih ngamal? Dengar ke? Allahumma ajirni minan nar. Pimpinan? Lebar subuh? Kali lebar apa? Mari bar subuh pimpitu bar mari pimpitu ben kita selamat saking neraka. Upama dosa ben di ngapura dosane. Nah kuwi paling ora bar marib
ping pitu bar subuh ping pitu jur upama saiki lebar salat piye luwe bagus ngaten nggih ana sing muni wah ora kena oke nging mawon lebar salat Allahumma ajini minan nar Allahumma ajini kenging mawon mboten napa-napa langkung sae menika nggih ah napa malih kados kula panjenengan sedaya sing tansah kebak dosa nggih bisa ngrumangsani lek duwe dosa aja sok semuji aku ngeleki kare khususe sing dadi kiai-kiai niku aja sok semuji kiai iki ora maksum kiai iki duwe dosa dadi kaya kula pomo diomong meniki kiai iki jenenge rapate luwes merko apa ora dosane rapate cocok adong-dong ra ya rapate kan dosa to nggih ana jenenge nek jenenge kiai iki wong uwong kaya kula niku menungsa-menungsa ora maksum ming wong tok metu saka dalan matane pencilakan ruwedoan kira-kira nek kiai dosa apa mboten dosa mboten dosa ngelele aku berarti iku lha ngene Nenek Pak Suyudi ya dosa. Nek aku apa ya kira-kira dosa? Padha wae kok ngawur. Aja dumas iki Pak Suyudi udu kiai yo dosa, yo muni kiai ora dosa. Ora. Aku luwih ngerti yo lemahku luwih gedhe dosa aku kok. Dadi nek aku ki jajan luwih gedhe dosane tinimbang sampeyan. Nyuwun sewu. Pak Suyudi namake wedoan. Jasane sampeyan, Pak. Nah. Normal, arpa tua ini normal. Nyawang sepisan dosa. Ning karo nyawange aku dosa gedene aku. Tegese dosane iki dibanding sampe karo aku isih gedhe dosa aku. Ngopo? Masa sampean ora patek ngerti? Aku lah ngerti. Amarga sapa sing luwih ngerti kok nerjan luwih gedhe dosane. Lamalan Syekh Abdul Qadir Jilani iki saking ling rendake ngeten. Aku karo wong sing pinter iku, aku luwih apik wong pinter. Merko apa? Sapa ngerti wong pinter iku dikeki ilmu, aku ora dikeki. Ini nek ora anjing. Anjing iki karo aku ya isih apik anjinge. Mergo anjing jegok-jegok ora dosa, aku nek nyeneni wong dosa. Coba. Nggih, Pak. Nek mulane kalau matur Pak Suyudi, aku karo Pak Suyudi ya dosane isih oke aku. Mergo apa? Pak Suyudi mbok pencilakan ki rapate ngerti. Mbok halal mbok haram rapate dong, pamane to nggih. Nek aku mau ngerti. Nah, berarti aku lek melanggar ki melanggar karena pengertian lebih besar dosanya. Mula aku luwih gedhe dosane. Amuga-muga Allah tansah paring pangapunten dhateng kula lan panjenengan sedaya. Ngeten nggih. Dadi aku tetep ndongake jenengan sing do ngaji kalih kula ya tak dongake muga-muga bagas waras. Terus tentrem keluargane, sukses cita-citane sing diridani Gusti Allah. Besok dadi golongan ahli swarga sedaya. Senajan nang donyane iki isih apa? Apa jenenge? Ora karang karuan. Isyara karang-karuan ya semoga-moga di ngapur dosane ning sithik-sithik ngerubah nggih aja teko total ora aja saka sithik rubah sing meniku wentel karo nglonte saka sithik leren-leren nek wingine ping 7 ya sudah nggih ta upamane nek wingi ping 7 sudah ping pira padha guyang-guyu kabeh iki kok aku rada curiga khususnya karo sing wong lanang-lanang ini wong wedono ya mbok sing ora wong lanang iki aku rada curiga curigane piye nah omah ki ndek bojo ning ana nganune nang jaba iki lho niki nyusu nek kene insya ora ana yakin insya ora ning insya langit sing ana insyaallah muga-muga di ngapura dosane nggih dadi kula nganjurke sak bisa-bisa tinimbang gelengganan wong gelengganan sing ora bener mendingan mas aku iki dipek wae tak serahke kabeh sak kuku-kukune tak bekke sampean ngono
Tini make lenggana pendak minggu. Nggih, mboten. Ana ora ana lho. Masyaallah. Gelengganan iki. Wis dosa terus kok niku. Daripada ngono serah dirilah. Pas seneng Allah. Terbong. Mas, daripada ngene iki dosa terus aku. Piye? Miturut krungune pengajian kok dosane kaya ngono kae. Sampe ra krungune. Nek tak setelke sampean ngeri, ngulapi aku dipek sampean kowe. Aku ndek bojo didobel ra popo. Iki malah bagus. Ngopo sampean apa ne? Niate tetulung ngono. Wah aku bojoku ora keras mang ngomong-ngomong. Nggih to? Ana cara kula niku wong mboten ngan kok. Gelem ya ngono, ora gelem ya ngono. Pokoke cara agama mawon. Ana cara agama ora dadi kepenak nggih. Sing akeh wong iku nek cara agama isih angel. Angger wong iku gelem cocok karo agama enak uripe. Gelem istiqomah. Gelem nglakoni petunjuk agama tenan. Wong iku ora semau pomo ora semang sekolah dhuwur, ora usah pengalaman sing akeh. Sing penting istiqomah. Lek nglakoni agama Islam ki tenanan, ngedoi larangane Allah ya tenanan, iku terus jaminan enak lan kepenak. Wis sinten mawon anggere nglakoni karo agama Islam, nglakoni petunjuk agama kanthi bener, cocok koran hadise, ikhlas pun beres. Rasmang sekolah dhuwur-dhuwur, rasmang kerja sing akeh, ra usah nyaman. Akhir dadi apa? Wong sing takwa dateng Gusti Allah. Lah muga-muga kita kabeh dadi golongan wong sing takwa. Dadi wong kekasih Gusti Allah. Muga-muga lek ngaji di ngapura dosane karo Gusti Allah, rezekine diparingi gangsal kabeh, nggih. Sumenene pemenang yojo nek ndonga apa mau senajan karo upama kahanan panas sampean ras mangeluh. Nggih. Ora usah ngeluh, nggih. Upama nang kono darah bising pundi? Sleman. Oh gamping nggih. Ora kapur. Gamping. Upama nang mriko sampean panas, kipiye kok mutu ndonga panas kene upama mugo-mugo ya ora panas, nggih to. Ning mongko kepesene panas. Ora usah terus ngilingi panas, ngilingi kali Gusti Allah mawon. Engko pasti Gusti Allah niku mesti paring kanugrahan, ngoten nggih? Mula sing ikhlas masuk kula nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Ampun ngoten kemawon muga-muga manfaat nggih. Pun jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badru budur mithla husnik mara'ayna qadu ya wajhas surur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, anta syamsun, anta badarun, anta nurun faqa nur, anta isirun
anta misbahus sudur ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Wa maghfirlana dunubana. Alima syekhina. Alhamdun alayna. Aljami'il muminina wal muminat. Muslimina wal muslimat. Ya minhum wal amat. Allahumma ya Allah. Kita unjung datang panjenengan. Kita jamaah pengawasan menikah. Parengono pangapunten dosanipun, parengono pangapunten dosanipun, parengono pangapunten dosanipun, parengono tetep iman Islam pun, parengono berkah rezekinipun, parengono berkah yuswanipun, parengono tentrem keluarganipun, parengono gampi rezekinipun ingkang halal lan thayyibah kang iso ibadah dhateng panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, mugi para alim lan para ulama waketo persatu padu negakna kami panjenengan li ikhlai kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan mugi negari kita menika kepareng aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paring ana pitedah sedaya sing bakal nglaksanakaken undang-undangipun kanthi pikantuk fadhilipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah ingkang semangga sekalian kula ingkang sepah lan ingkang aneh paring ana pitedah sedaya dados golongan ahli swarga sedaya dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebakaken saking neraka pun tebakaken saking neraka pun tebakaken saking musibah kan sifat rahmat panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan yang dengkang ngawas kalian kula paring ana berkah rezeki nipun paring ana berkah yuswanipun paring ana tentrem keluarganipun paring ana gampi rezekinipun ingkang halalan thayyibah kan sang ibadah dhateng panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.